Oh, Di. Pancene aku sengaja ngadang ning kene iki mergo aku ngeman karo si Adi. Aja mbok bacutke ya, Di, mergo alas iki alas gawat kliwat angker wingit kepati. Aja mbok bacutke ya, Di. Wah, perkara bungah susah tak sandange dhewe. Sumingkira kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babate dhewe alas iki. Bratasena yen duwe tekad kaya Gunung Waja. Yo. Ning nadyan kepiye wae kowe sedulurku nunggal bayu, Di. Mula yen ana bot karepotane Anoman kudu ngewangi. Yai tak ewangi ya, Di. Tata Kadewisaya Indriaksa Sara Maruta Bawana Gana Margana Bojleng iblis larat padha kekucekan. Lah dalah. Kok dadi negara mertani iki geger wengan ora karuan. Beteng-beteng Baluwerti padha rubuh kabeh. Iki Regi Orawati. Menika malah kathah para wadya ingkang sami krubuhan beteng. Kados pundi menika? Wah, wangune iki ana titah ingkang salah gawe wani mlebu ana ing kene. Sing sejatine beteng-beteng padha rubuh kuwi dikira wit. Baluwerti kuwi mbok menawa dikira wujute watu. Merga iki pancen negara kajiman. Wah, ladalah. Cetana menungsa sing salah gawe. Para wadya kajiman kabeh wae. Klo. Mara kage prepekana menungsa salah gawe iki inggih ngesahaken dawuh ayo cok budal cok.
Negara bala kang tumingal campur prang samyong dalilir dadit wileting kota Narangana magawe klarira wang-wang Oh wah lah dalah gawe rusak papan dunungku tak kira yen menungso jebul mung wujude kethek putih ayo yen pancen kowe munyuk bisa omong lan duwe jeneng sapa takon kelawan aku Anoman ya Senggana balik kowe sapa wah iso ngomong jenengmu Anoman ya aku Tumenggung Sapulebu munyuk putih Anoman kowe sing wis cetha gawe rusak papan dunungku ayo Manuta tak bondo tak aturke ratu gustiku sing gawe rusak yaktine dudu aku nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta wah tenan ngerti papan iki dikira alas ngerti yo yen sejatine iki negara kajiman ya negara mertani mbuh ora idep bakune iki alas bakal dibabati nggoyoso negara munyuk elek
Sendra kebuk godho cah sirah kowe. Yanda wangkune Ayo aja Endro. Ora apa-apa. Wah, idian. Asut, ut. Wah, idian. Awas, iya. Hati-hati, iya. Wah, yo. Ut. Wah, nyak we. Ece we. Waduh. Wah, edian. Wah. Lo, ut. Wah, iya iki. Osas. Turu. kakangku, aku wis kandha yen aja melu-melu. Mula ngopo kowe melu tumandang malah mung ngregon-ngregoni lakuku. Yo. Ning si Adi kuwi adikku.
sing kudu tak ewangi. Aku ora butuh kowe wangi, tak tandangane dhewe. Lah dalah. Kok ngono to jadi? Ujubku iki niate ngenteng-entengi gaweanmu. Aku wong tuwa wis gelem nyoroh-nyorohke gawean, ngono wae ya ora ketrima. Ya wis, ya wis. Pun Kakang trima seleh, ora melu-melu. Ya mung tak sesuwun muga si Adi tansah jinangkung dening Hyang Agung lan lebda ing karya Di. Mandek kok, Gus. Bujleng iblis lanat padha cik-cikan. Ayo mandek kok Gus ngono babat Wonomarta. Sejatine sing mok babat iki kaendaning negara dudu mung wujude lumrah kekayon sak prangkul rong prangkul mok babati bangsat kowe Gus. Ayo ngaku sapa jenengmu? Wah, aku Bratasena bale takon sapa? Jim sapu jagat. Yen kono tak pringgake becik kowe mundura. Wurungna sejamu nggonmu babat Wonomarta. Ana buta cat katon cat ilang mung arep ngendhek lakuku mbalekake nggonku babat Wonomarta. Ayo sumingkir ora bakal sumingkir. Ora gelem minggat gyaklak limpamu idak suwek telakmu.
Sambatoe. Yo. Wah, ubah we ora. Yo. Yo. Wah. Aduh. Ora kena sombong enteng Bratasena ya. Jajal sepira kadigdayane para jim Wanamarta kowe Bratasena. Ora usah kakehan gunem tanpa guna maju idak. Wah. Sumbarmu wah. Ya. Bratasena, tak tamani Jalasutra lempah, tak sembah dredran. Lah dalah kena daya kemandenku Jalasutra tampar kencana nglumpruk tanpa daya kowe. Ayo sambata Gus. Ayo maju ngadeka. Ayo. Wah iki aku kena ngopo? Ora tak tinggal mati blesok kowe Bratasena. Iki kena dayane apa? Wah, aku ora iso ora iso musik. Aku ora iso nglawat. Wah, Ibu Kundi, Punta kakangku. Permadi kembar, aku susulen, aku tulungono.
yon kate upeng angin sumyak swaraning kang rengyan samirana maworiris lumrang kandaning puspita ae ana titi sonya madya ratri raras rumedeng akasa sireping sengguang areka gumantos sing dalu jroning ratri dere wonten ingkang kacarita amung sengguang pratangga pating jumedhul saking Brangwetan parandene sarta gunung-gunung merbawani jagat raya wis dupitatas sing kamantyan dewasane nalya gantya kang kawusa wancine wis ngancik gara-gara bumi gonceng mandelong kang langit samudra bocah sumamburat pindha kena para banyune kaya kang gunung lemah pangkama wetu geni katempuing bayu putra ing akasa kumluduk swara lira gelap sasra kekayon rebakatya ten babati katempuing Bonjoro Gara-gara Kang. Gong Potruk. Gong. Heeh, alhamdulillah iki. Wis tekan gara-gara. Gara-gara wae wektune cepet banget. Heeh, iki jam berapa to lah iki? Lagi jam. Oh, setengah 4.
setengah 7. Iki jam 1 kok. Heeh, wis tekan gara-gara. Wah, kamu kok iki le bubar jam 4. Wah, Ora apa. Jam 3. Jam 2 ki ra apa-apa ya, Gong. gundulmu. Jam 2 ya ora sah no. Jam 3. Jam 3 Terus wis prapat sah. Ha iya, setengah 3. tengah 3. Durung saya. Jam 3 ki wis pas 3 seprapat tengah 4 ngono kuwi. Wis pas kuwi wisan. Pas. Tenan. Ki awak dhewe ning kene dipercaya supaya mayang. Dipercaya ya dipercaya. Ya mayang maksud jatilan. Lah iya tuh dipercaya to Kang Gareng. Memperingati ulang tahun PTTWC yang ke-44. Lah rak ngono Kang Gareng. Heeh. Piye Kang Gareng iki nganu isih arep neruske request-requestan apa sing alus-alusan dhisik? Yo leren dhisik. Heran saya Leren terus. sik. Ket mau ki kenceng terus. Kat mau dangdut-dangdut wae. Wis kenceng. Lah kok ngrumakke meneh. Ngrungokke saka jero omah ki wajan. Ora iso turu aku. Lah ngopo to, Gong? Dangdut kabeh. Sing halus-halus kaya to. Anu ninggal katresnan lho halus. Ninggal katresnan kok halus. Ninggal katresnan kok alus iki to, Gong? Buka rebab. Buka rebab. Ora usah dangdut ta to. Surasane aneh, Gong, wis nganu pamundutane mau request-request. Ha ya ngono ya. Sik apik iki ya ngono kuwi. Leren dhisik. Ket mau kenceng terus kok kaya timun iki mau Lah kenceng. iya kenceng-kenceng terus. Oh iya terus ya kenceng-kenceng kan. Ayo iki Kang Gareng, mbok Kang Gareng ki omong Kang Gareng. Terus. Aku kesel itu. Omong iki aku gundul wis muntuk-muntuk Kang Gareng. Kesel aku terus aku mempeng nek aku nyolahke buta iki mau. Aja mempeng-mempeng ya Kang Gareng mengko iso nongkrong karo menyura. Iya. Terus. Ah iso lak ngono kuwi. Beda. Yo, kowe kono yo. Wis kono. Wis. Kowe garenge kon meneng wae wi Kang Gareng. Kono duturke wae. Wis omong-omong wong loro biasane Gareng ya meneng wae kok. Meneng wae. Arep sing halus-halus sik Sing apa? halus-halus. Lah kuwi Kang Gareng kuwi sing paling tuwa arep ngersake tembang apa kuwi? Ana sing alok. Gareng kok nangis wae Gareng. Ora nangis lho Kang Gareng. Yo, Sing halus-halus. sing halus-halus sik Kang. Milih apa? Arep apa? Iki mau enek request. Request apa? Sing nyawer mau ya. Sing nyawer mau apa? Sing nyawer mau tak enteni. Tak enteni. Kang nembang, ingkang nyekar sinten? Mbak Ayu. Oh, Mbak Ayu. Tak enteni. Tak enteni iki sing kepiye to? Tak enteni iki sing kepiye tak enteni? Ku tunggu. Ora. Tembange iki sing kepiye ngono lho. Ayo iki ditekoni kok Kang. Reng. Piye tembange iki kepiye sing tak enteni iki? Patet, palet, petot lho. Patet pelok barang. Pelok patet pelok. Yo. Engko iki menyurane barange wae piye? Ya. Ayo ngono kuwi. Yo. Kiranya
Udut pisan. Udut. Wah, jan. Mengentuk saka mburi kelir mau ki pas jejeran mau diulungi rokok 2 bungkus. Lah kok sing siji dijaluk karo sing rebab. Walah. Pahit. Siap-siap kelangan pokoke. Entek tenan iki. Wingi aku nggawa viper dunak-unekke mergo ra enak. Alasan aku arek mayang sesuk ngundak serak ngono, ndak watu. Alah. Oh iya. Ayo. Ayo monggo Mbak, ayo. Rokok kok ula. Pijer krungu semaya eling yen tak enteni kledang lakae bucahe Tak enteni terus. Enteni, heeh. Tak enteni kok ning kene iki. Tenan. Kaya dinteni kok ya. Melu ngenteni. Anteni aja bonceng aku terima. Alah, Monggo Mbak Ayu. monggo. tak enteni duwite. Kae njaluk sing rebab. Oh. Hah? Oh, mau sing namani sapa? Iki. Oh ya, kuwi hakku berarti. Deleng-eleng. Eling-eling. Eling-eling ora lali. Weh.
Nuwun Mbak Ayu. Inggih. Agem tak enteni. Nyamleng. Nyamleng tenan pokoke. Nyamleng tenan iki. Wah. Pemeneh sing ngrebab bare entuk rokok sak bungkus. Wah. Genah. Wah, Berarti nek rokok sak bungkus ki ha. padha 200 apa? Wah, 200 kepiye? Sok transfer. Nek transfer piro, nek cash piro? Beda-beda ya biasane iki. Isa ana requestan ora to Kang Gareng? Kelingan iki mau. Apa? Oh iya, iki mau. Lho, apa? Dadi ati wis diatur apa urung? Ayo kuwi mau Ah, nyawer. dadi ati. Dadi ati mau ngene ngomah, oh to. Sing manjaki kowe, sing manjaki Kang Gareng kuwi request arep bawa. Mom karangane ya omahe cerak iki terus ngono. Lah iya mau ki WA. Anu ding aku engko tak bawa ya nek ana dadi ati. Oh ya, aku ya ngono. Lah iki kudu nyekel mic saiki. Heeh. Sapa e? Kuwi iki lho iki. Oh iya. Ayo, maju. Ayo nyekel mic. Nah, Golek mic. nyekel mik. Mic. Mic aku ya gelem. Kowe Maju. pokoke moh. Nyekel mik. Lah kuwi. Wah jan suarane aku kuwi Jan apik. anu wae, tergila-gila. Ya dalang iki. Lah iya. Dalang. Suarane jan apik tenan ya. Kowe rasa melu-melu. Kok njuk melu-melu. Heeh. Ya, Ayo, Abimanyu. Hati-hati. Terus sik nembang sapa iki, Kang? nyuwun Mbak Agnes. Ah, Mbak Agnes, nggih. Hati-hati. Piye diduetke apa piye? Ah, Diduetke Ngadeg. kudu ngadeg. ngadeg. Iso ngadeg ora? Bisa ngadeg ora kowe? Ayo kayak ngadeg Yo. yuk. Ayo Mas Abimanyu, ngadeg Ayo. Mas. Ngadeg Mas Bimanyu ngadeg. Nggih. Anu. Mbak Agnes digandeng. Oh, gandeng kita. Nah. Ayo. Ayo Abimanyu. Bapakmu nonton ora bapakmu? Apa arep njaluk dispoti? Coba. Oh, mameng ngono kuwi. Ayo. Omahe Mak. Ngik Rono wis tekan omahe. Ah. Tak foto tak kirim ke jangmu. Tak foto lho iki. Tak screenshot engko ning YouTube. Tak kirim ke Bu Bos. Kapan meneh aku iso ngarapi. Yo, Ayo. Ayo kek bawani Mas Abimanyu. Sik men dialog iki. Oh, men anu omong-omongan ayo. Piye iki aku lek mosok Kang Mas ngono kuwi. Ayo. Kula kademen, Pak. Wih. Ayo ngene iki terus ora adem. Wis to, kene tak Nek ngono kuwi engko butuh anget, kehangatan. soe butuh anget, soe kehangatan anget apa piye? dhewe. Padake apa aku kok kaya gilani tenan to? Sini Lah niku to. ki jane iki wedi karo wong wedok kok. Gah aku. Ora dian wedok kok kuncene. Dojo ora dian wedok kowe. Mboten, Pak. Sini-sini cah bagus. Nyedak marang Kang Mbok. Nah, weh nyerak. Anget-anget nyu, santai wae to. Heeh. Iya diajeng. Ayo, diwang di. Iya, diajeng ngono. Ayo, iya diamput no. Yo. Yuk. Kayak dibawani yo Mas Abimanyu. Baget Iya, lho toh. sing gedar nganti ngene-ngene. Lah yo ngetutke cengkoke kok yo. Senengane tenan. Wah, Cengkoke rekso. angel lho. Apa? Cengkoke angel lho. Nganti mubeng. Piye? Nembang. Nembang. Bisa nembang. Iya dadah. Duet. Duet. Heeh, bukake Mbak, bukake. Aku cakepan. Nganggo cakepan. Ora usah digocak-goceki. Bisa digoceki wis anteng. Kameranya di sana, Dek ya. Loh, Nanti kalau kamerane. nggak kuat lambaikan tangan. Nah, Ora kuat berarti. Ndak kuat nyambat gading kuat. sapa sik? Heh? Derek, Pak. Apa? Sapa sik? Derek. Ora derek milih sapa sik. Sanes bulik. Niki Mama. Weh. Mama. Mama. Mama.
Mama Agnes. Mama gedang. Nggih, matur nuwun nggih, matur nuwun nggih. Mas Abimanyu. Oh, tesih ajeng nganu nembang sih. Mboten. Nggih, Pun. Nika ingkang setunggaling nggih purun. Nggih. Oh nggih. Matur suwun, Pak. Nggih. Terus makake kancane. Kula tratapan iki. Nggih. Ngopo teratapan rapopo. Aku wis jinak padahal. Harus sama mama. Sampun nggih. Nggih, Mbak Sembah nuwun, Mbak Agnes. nuwun. Hati-hati wis dipinangani. Hati. Wah, Jan. Saiki arep nembang apa? Apa isih ono request wis ora to wis entek to? Wis ora, manut kowe arep apa? Ora, kowe wae, Kong. Aku wis kok. Aku wis hati-hati iki mau kok. Aku wis kok. Apa? Aku wis hati-hati kok. Aku wis hati-hati. Iki ora ono sing gelem ngakoni, ora ono sing gelem nembang meneh napa Kang Garing? Wah, apa ya? Aku ya bingung e. Slendro. Apa ya? Heeh. Jane Sik. manyu iki kan. Kuwi aku pengen Wah. Lintang asmara. Hai Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nyewa keyboard. Ya. Anu ae. Apa Kang Garing? Bintang tamune iki cek tekan rampung iki. Oh, apa? Oh iya ding. Ya. Dijumenengke Mbak Tatin ki nganu wis Anu wae. Mbak Tatin, Mbak Elisa karo sing rebab gayeng kuwi. Wis entuk udut sak bungkus kok ora sah. Ayo kudu. Kuwi dienggo stok rong dina e. Garis dina. Yo. Ayo. Di sepati ora? Oh, gara-gara iki. Celuk wae, kok celuken. Celuk apa? Om. Wis jare diceluk Surup Surya. Iya, yo. Dar. Surup Surya. Bintang tamu limbukan gara-gara. Gara-gara. Sudah ngenjang. Ngenjang. Oh, ya sudah pagi. Sudah pagi Udah nih. pagi loh Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petro. Sing siji medeni ya, Guys. Sapa? Boleh ngematke wis sini sih. Aku ngematke sapa? Ngematke aku mau kok. Ora ya. Sedilit mingan. Sedilit. Aku ora ngematake kok, aku wedi aku. Lah iya, aku ya wedi. Matake. Kenapa takut? Wedi aku soalnya ya wis ngerti dhewe. Ngerti apa? Anu Mbak, Om Keswan digawe kon munggah. Nah, toh. Wis cetha lho lek ngomong ket limbukan durung mari tekan saiki. Ra mari. Piye men? Ora aku ngene Om Keswan dikon munggah. Ngono kuwi kok. Loh. Om Keswan. Oh alah. Oh. Monggo Mas Keswan. Yo, angkat ke. Yo, angkat. Gareng Bambang Lipura. Yo.
Ya ya. Siren. Terus ke yo, sor. Wis. Bojone ya. Sor. Wis toh. Sor. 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 Ya ya. Yo. Sor. Sor. Mas tulung sane patenono. Wis wangun ya. Wah, wis wangun. Wis wangun, wis wangun. Wong ini pahita nekat ngene iki kok. Wong ini ra nekat ra iso mangan. Bener. Piye Mas iki kan ngapain? Dawuh napa? Iki lho ana Pak D Putra Tigari Gino Bolo D. Banyak. Iki WA. Ya. Le Kirimi- Pak D kangen ulo tampar swanteni Mbak Elisa. Ah, kuwi wis ana hubungane karo wong lanang. Wes ora iso joget. Ya ono. Ana wae, digawe ana. Apa? Ora ono Judulnya digawe apa? ana. Ana. Rokok sebungkus pitukane mengkis-mengkis. Lah, Oh alah ding. ya kene balekke. Aja. Ha kene. Wis tak udut Enak to? Nak, Nak. Telu siji. siawe mungkin tenan iki aku lis. Nah. Mbak Tatin. Pripun, Mas? Ini Cahyu. Salah kok dadak langsung kerangkul barang iki arep ngopo? Arep ngopo? Ora apa-apa emang. Kangen. Kowe iki jane niat kerja ora tiwas kene wis gelem malah diculke. Anak mburi kono sik gereng e. Ya nek wis nang panggung iki rasa mikir bojo. Nah. Ya. Wah, penonton. Kan sing akeh. profesional. Ya, Ah, bojone DM barang wis dianggep ra ono. Wis, penting bojoku ki apa-apa aku ki iso menghasilkan ki wis seneng. Nah, Bukan dicara piye. dadi nek wis ngomong apa-apa iso menghasilkan wis seneng berarti iso Seneng. bayarane dinake bojone. Oh tak keke, aku ki wong lanang tak bayarku tak keke bojoku Mas. Lah iya lah ngono. Lah iya, wong lanang ki tanggung jawab ya. Ah, kudu tanggung. Menafkahi. Menafkahi. Nafkahi. Heeh, kowe iki kudu sinau kaya almarhum pakmu karo kanca wiyaga sing gemati. Bapakmu kae biyen anggere kanca wiyaga sik do kesusahan, njaluk mesti dikeki. Ha iya. Saiki mula saiki do kowe sinau ngekeki kanca-kanca. Wah. Tenan Kok kuwi. sinau. Sinau ae ya sinau lomo. Kok Mas Gadeng kok delek-delek ngapa, Mas? Lah ya ngrasake bakal kelangan Ra apa-apa Mas diiklaske. Lah iya. Besok tuku meneh, ngono ya, Mas? Wis sekolah wae saiki nggawa asisten barang. Asisten pihak pribadi. Untung ra cerak aku, Mbak. Aja cerak kae, aja. Rakot. Sikat aku. Tenan lho kae. Sapa-sapa. Aja, wis ora usah dibaleni Om sing ngono kuwi Om. Ora, Mas. Isih SMA lho, isih kelas 2. Mau SMA. Ora aneh-aneh. Wis gedhe SMA. Urung ana 18 tahun. Kasus neh kok. Kowe ngapa, Ron? Ya iki nembang apa iki, Mas? Niku wau ula tampar. Ula tampar berarti aku ora nembang to. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.